cocok sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Ndra? Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindeng sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Oh, ora apa-apa. Wis tak utuh mangkan bayaran ora mungkin dipotong. Aku mambengi ke bar goro-goro medun yo ora dipotong karo sing anggap. Amang bengi awakku panas ngono lho. Wayangan wonten Purwodadi awakku panas besi. Ah, iki berarti infus. Om nama Rongjang. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus nek tanggal 8 Sumben ning Sambit ora ngersani campur sari yo siap. Yuk, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Gamelan plus musik. Oh, ngono ah. Ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya atur Bapak BPD. Ya. Kalau sindu ya. Ora mudeng kersane Pak Lurah kok njaluk lakon Begawan Sadowala. Ya apa sepenting iso dilakoni. Apa saurunge Mas Andi TB iki aku arep nampilke anakku wedok sik lho. Oh ya support musike siap ya Mas. Sapa? Genduk Lintang Kairo. Iki yo saka Kediri sing lagi naik daun. Oh support musik ya Mas. Bangga nduk Lintang tak aturi jumeneng. Oh ngono ah. Saurunge Mas TB ya. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, nah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek, Batuk pilek. Ya kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi kita untuk bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Iya, luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki, Nduk Cahayu. Iya, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah. Didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya dibarengi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nih Bapak Ibu ya. Amin. Pokoknya doa terbaik ya Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Kapunten ya Pak. Enggak apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Kapunten ya Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat Pak. Oh, makan. Pengundi. Datang dalemipun Bapak Lurah. Oh, makan. Iya, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk Cahayu. Alhamdulillah. Gede tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangkau pisanan kan ora semene iki cilik kowe. Iya, segini. Yang sederhana napa sak sogo untung. Ah, sak untung. Kayak awakmu kelas piro kan Nduk ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden ngendharaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, iki. Kan untuk dereng salim, Bapak. Boleh memangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jasa macam rono. Pripun? Sawang gorengan kaya triplek lho.
mangan sing rada oke kita rada berisi lho. Nggih, rasane ngomong ya Pak nggih. Dablek mangane oke. Wis. Sudah belum bisa. Ya betul dablek sih. Iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Paling sering panjenengan Bapak. Wis duwe pacar belum? Belum. Oh belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Jon tenan. Ya iya. Iki wis ora apa-apa. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten ya Pak. Iya to. Pak Kakak ya bojone ya sinden bodone. Tunggu leh tutup. Nah ini dengan keluarga besar derek ya Pak. Nggih, tukon iki. Ya anak wedok, Mbak Tata, Ragile. Nah, yo melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok lho saurunge lelagon saka BPD Desa Parajekan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Loro Jonggrang, Trisno Wananggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Parajekan. Tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedina. Ketok suara musike. Oh Bapak. Nggih. Oh apa ini ya? Derek pokoknya pelong kok ditibakne Kusuma Wijaya. Apa? Midang sari ya? Boleh, boleh. Manong. Wah. Nah, cocok sing nembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Ndra. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis tak utuh pangkat bayaran ora mungkin dipotong. Aku mangbengi ke bar goro-goro medun iki ora dipotong karo sing anggap. Amal bengi awakku panas ngono lho. Wayangan wonten Purwodadi awakku panas Nggih, isi. niku kan sik wonten Nah, ini bekasnya. berarti infus Oh, apa nggih Bapak? opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Parajekan. Iki nyuwun lelagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh, nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, Desa Parajekan iki gono. Nah, kawan iki bisa. Oh, karena kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan nengati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Parajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Bukut. Ya, jaluk gending tangan nengati. Ini mau saka BPD jaluk lagu Kusuma Wijaya Loro Jonggrang Trisno Wananggana 250.000. Ya. Kanjeng iki jaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit rasa dipinangkani gitu. Apa-apa kangen duit ora jalan. Dari perangkat desa Parajekan nyuwun sesi Demak Brajakan Banyuwangi pepiling gunggung asmara. Wah iya. Ya ana duwite ya iki ana. Ya, iki katene kae iki. Lu. Pinten niku Pak? 500.000. Oh, 500.000.
Iki sing njaluk lagu nek duit iki ana masa iki. Mate harus visual biar man iki. Kalau lebih sih ditambahin meneh 100 masyaallah. Ya, desa amplop Kak. Anu bisa wonten lisan lho. Saking Sono Keling kepala desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling kepala desa Tunggur nyuwun gending samping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Parajekan nggih Pak Lurah saka desa Tunggur mah iki ya mane duit 250. Nah, pun ganep setunggal yuta. Pun boten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun boten sah yuta. Tambahi beneran. Terus yo. Besok kapan? Besok kapan keterangan ya rada ngempet-ngempet sithik ya yo jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada sesuk gek bapak ning ndi sampeyan tanggapan ning ndi sesuk ini datang daerah Kediri mawon Bapak. bapak yo ning Kediri ki sesuk Oh nggih. wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk Oh nggih. Minti kita menjelang tanggal piro 5. oh iya Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. aku lali lho aku Tapi kapan berarti? mboten pancen yo lalen wis tuwek ya terus Umpama ngonah manong tanpa perahu sasakura jenengan ugi mriki to Pak wah telu daleme nah matur nuwun penggemar berat kan nduk tang Pundi Bapak? oh sing aso takon Oh nggih, tapi pundi Bapak? Pak Dion. Madiun Pak Dion. Madiun Oh, Pak Santo kira Santo. Asmoro Santo ya Pak nuwun Nyidam Sari As Nidam Sari Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya ana sing nyuwun campur sari ya disembadani ana sing klasik ya disembadani nek tanggal 8 Sumben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap yo lagune Kusuma Wijaya ya Nduk gamelan plus musik ngono ya coba kaya apa yuk Kusuma Wijaya atur Bapak BPD ya yuk Thank you.
Kakak bayang. Harus itu ya. Terima kasih Dok Cahyo, luar biasa. Oh, buatan puji wong. Ya,